kuwi nanggone nanggone sik sangu sing diciptakno nanggone sik ragane wong kono mau. Dadi nek lanjarane ora duwe pituduh, pitutur, pitulung, pituntun, pituwah, pitungkas. Nah, ini wis ana hitungan toto, titi, titis, tatas, tutus. Jadi hitungan lima pamane nek wis mok toto, mok titi, iso titis, nek wis tatas bakale ya tutup. Apik iku ya monggo cara utang nyaure ya nang dunya iki. Dadi besok kowe nek elek ngono saurane besok nikmati ora. Dadi ngene karekan. Kowe upamane utang kudu nyaur-nyaure ya nang dunya iki. Nah nek kowe nandur apik ora mau sahuri iku disahuri ambek anakmu. Iku nek nanggone mulane wong iku kadang ngono ngene. Anake sapa leh kuwi? Oh, anake sik anu kae. Nggih. Oh, kawene Pak ane ngono kok. Mesuk anake mesti tukul ngono. Iku nek itu kan wong jaman biyen lho iku. Ngono. Ora beda ambek Pak ane. Upamane anake iku opo anak nakal umpamane anak nakal iku bergo soko didikan jadi nek cara saiki tapi iku mono mok ngene nek bocah nakal iku sebab opo le utawa bocah sing kalem iku sebab opo kuwi nanggone sik sangu sing diciptakno nanggone sik ragane wong kono mau. Dadi nek lanjarane ora duwe pituduh, pitutur, pitulung, pituntun, pituwah, pitungkas. Nah, ini wis ana hitungan toto, titi, titis, tatas, tutus. Jadi hitungan lima pamane nek wis mok toto, mok titi, iso titis, nek wis tatas bakale ya tutup. Jadi upamane tutuke niku pripun, Pak? Tutuke niku. Sing opo? Sing tutus niku lho. Natas, nitis. Sing natas, nitis niku. Tutus niku lho, Pak. Nggih. Iya. Niku tutus. Nah, dhewe iki ana pitakon niku sing ditakoni kuwi alusin dhewek gampangane alusin dhewek kuwi ana pitakon niku kowe nang donya kuwi piye lah terus pundi kula niku upamane nang donya ngene ngoten niku nang donya nggih urip kula nggih nyambut gawe ngeten sing tak takokno kuwi kowe nang donya kuwi asalmu saka apa? Paranem nondi, dumadim piye? Dadi sing dadi arane asal para ning dumadi telung rena kuwi dheweke jawabe iku mok ngono. Asale
ora ono. Nek wis bar ora ono, ono balik ora ono. Balik ora ono dadi bungah lan susah kuwi kudu rangkumane nanggone batin dhewe. Nah nek rogo iki mok sawang nganggo mata iku ya katok. Nah nek sukma lan nyawa kuwi sawangam kuwi semok gawe nyawang kudu batin. Batin. Dadi nek wis bening batinem upamane nyawang banyu bening. Nyawang gampangane tanduran ijo. Terus nek jenenge manungsa kuwi nyawang barang sing edipeni. Edipeni iku panjene dumadine iku nanggone gagasane dhewe utawa nanggone melek gampangane. Nyawang banyu iku sing apik iku ya kok sing bening. Nyawang tanduran sing apik iku ya kok sing ijo. Nek nyawang wong iku sing disawang iku sing akeh iku nyawang wong sing ayu gampangane. Monggo lanang sing wong sing ganteng ana wong pirang-pirang ana sing ayu sitok iku disawang we. Dadi ayune kuwi nanggone saringane iku kudu mo saring nanggone nalar. Upamane kuwe upamane kae elek. Tapi sing elek iku nanggone raine gampangane. Nah batine piye nek sawangane kuwe mikirno nanggone batine kuwi ya semoga gawe nyawang ya kudu batinem. Kudu batinem wong kae upamane. Upamane wong sing urung omah-omah to gampangane. Aku ape rabi kuwi wong kae ayu. Tapi nalare piye sepisan ping pindune kaya anake sapa nek kaya anake londo mesti pikirane ya kaya londo nek kaya anake cina mesti pikirane cina nah nek kaya anake wong jawa mongko aku ya wong jawa aku ya golek sing jawa. Nek panjene nek panjene teliti ngono ya yang golek asal mula dadi asal usul eling dhewe iki dadi ilmu kuwi sing apik ku nek kanggo penemuku iku sing apik iku roh asal usul eling dadi eling asal usul iku sing perlu dadi anane aku kuwi aja kok dubeh upamane oh wong tuaku iku wong ora duwe kae ana wong sugih kae dadi wong iku kudu nitik nanggone asal usul nah kae sugih wong ora wong tuaku nah sing wong tuaku iki ya iki wong tuaku monggo ana perintah utawa ana pitutur iku ya pituture wong tuaku iki sing tak gawe iku menurut nanggone nanggone panemune dhewek. Nah, panemune dhewek iku ngono. Dadi eling-eling wong iku ora beda ambek tanduran tegese. Tanduran iku nek duwe rambatan kuwi ora gampang kesrimpet-srimpet. Nah, nek menurut patokan dadi dhewek iki nek golek teken iku nek kalunyon golek kudung nek kepanasan golek ngombe nek ketelak golek bogo nek lesu dadi hitungan sakmono kuwe dhewe iki nek iso kuwe tetulung ambek lian kuwi
Mbah, tiang kapundhut niku benjang niku wonten ten alam nopo mawon barep. Sing tiang nek sampun kapundhut niku. Nek wis kapundhut. Nggih. Iku yo ana pitutur sing semono kuwi. Nggih. Wong iku asalem kuwe iku manggono jagat ndi. Dadi wong yo ngene. Pinter sing paling pinter paribasane iso gegem angin, iso gulung jagat, tapi wong iku ora iso nyebul klilipe dhewe. Dadi sing diarani sedumuk bathuk senyari bumi kuwi nanggone kenalaran sing diarani pinter kaya apa ora sampai pinter iku sampai jere nek cara kowe biyen graji angin iso gegem angin iso ngelempet jagat tapi ora iso nyebul klilipe dhewe. Nah nek panjene kowe mok beningno mok sering sing sampai bening nanggone nalarem iku wis iso roh sadurunge mok lakoni gampangane. Dadi roh sadurunge pinarah arahku iku aku urip iki bakal ngene nek wis ngene nanti parane kudu ngenciki jaman kae. Dadi pitung jaman kira-kira sing dinci indewek kuwi monggo sing diarani jere penggunaan unen jere ne wong biyen bisa munggah langit sapitu yono sing diitung sapitu itu tapi ya ora kok baru sono dasar kaya tini lemah ngene utuh-utuh jere bisa kuwi ne wis munggah swarga iku ya nang dunya iki nek wis noke ratiku ora wujud dhewek iki ora kok duwe tangan duwe sikil duwe cangkem duwe sembarang besok kuwi munggah swarga kursim kae wis dicawisi ora ono ngono kuwi. Mbah berarti benjing niku tiang nek sampun kapundhut tiang elek tiang sae dados setunggal mbange. Ora dadi siji, tapi dadi siji uga. Mergo ora ana perangan sing elek lan apik kuwi, mergone wis dadi sukma. Mergo ngene. Kowe yen dhewek iki raga apik ditinggal ambek sukma kuwi padu gampangane. Nggih. Rogo luwe kue apa tak tinggal Nabi Yesus mau sejati aku kok mau tinggal monggo kue non dunia kue rewangku gulang gulung monggo loro ya wong loro monggo enak ya wong loro kok aku mau tinggal iku kue ya kok mentolo ya kok tega lho ngene dadi newis diarani tibane judo, tibane bejo, tibane pasti, kuwi perangane kuwi nonggone rogo nyawa sukmo. Dadi tibane judo, tibane bejo, tibane pasti. Nah saiki wis pasti iki sik kowe kudu karino kene mergo kowe kasar kowe ora iso tak gowo iki nek kowe tak gowo aku ora iso ngliwati sing diarani nek cara kepiyen iki wato galakil wato galakil ya nek cara saiki wat sirotal mustaqim iku
yo pitutur pituduh saka wong tuane dhewek loro kuwi. Dadi anane dhewek iki se wong tuwa loro kuwi wis dikeki kuwasa ambek Gusti Allah. Nek iki kudu mok sangokno iki anakem gampangane. Mok sangokno anakem iki. Dadi pituduh, piturut, pitutur, pituntun, pitulung, pituwah, pitungkas. Nek wis pitungkas ben pitu kuwi mok sangokno anakmu kuwi besok iso nampani monggo cara pitakon. Nek wis petuk petuke besok iku sing diarani kiblat papat. Kiblat papat kuwi diarani amarah, aluamah, supiyah, mutmainah.